dumateng para sutresna budaya Jawa reok Ponorogo dumateng ingkang minulya para bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun eger-eger garungan yasa wilangun umumipun sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan gebiar reok Setiakawan saking dusun Kalipepe Bapak Jai dalu menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan BSE Audio Sound System saking dusun Keraton Rampalan kagunganipun Mas Bayu Ardis Production Multimedia video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono dalu menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tangge nggih Bapak Muslim Ibu Muslim sekeluarga kangge margia rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh dos pundi kebiare reok Setiakawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani sumangga mama pembukane pagelaran
reok setia tawa beber sejarah pulau Indonesia bumi pertiwi kuasane Gusti Ang Maha Agung nurunake wahyu Sang Resi Jatayu awujud manuk Garuda mubur ning angkasa mudhun ing tanah Jawa pinggir wetan tlatah Surabaya tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang angka 1 Bapak Insinyur Soekarno anyipta lambanging negara Indonesia awujud manuk Garuda sing gagah perkasa titisane Sang Resi Jatayu ning isor ana tulisane loro maceme sing cilik unine bineka tunggal ika artine Indonesia kepirang-pirangane pulau kepirang-pirangane suku kepirang-pirangane agama kepirang-pirangane seni lan budaya tapi jiwane tetep dadi siji ya nyawiji Republik Indonesia sing gedhe unine Pancasila Panca iku 5 sila iku dasar dadi dasari negara ana 5 maceme padha karo rukun salat padha karo indriyane menungsa wonten panggoda pangrasa pangrungu pangmawas lan panggrayang gleber-gleber sang manuk Garuda sawanteng dalemipun Bapak Muslim Ibu Muslim sekeluarga Presiden Soekarno Ajipta dasare negara
Ya tore dok bapak muslim ibu muslim putra waya panjenengan ditumpakno sang manuk Garuda lambangin negara kita Republik Indonesia. Ya ayo rek carane rek. Ada
sang manuk Garuda. Tanpa capa para rawuh panjenengan kula aturi mirsani muncule titisane sang Bathara Wisnu ya sang Prabu Rama Wijaya ya Raden Bayu ya sang Anoman si Kethek Putih sesarengan para Wadyabala saka Guwa Kiskendha Prabu Sugriwa awujud si Kethek Kuning lan Prabu Subali si Kethek Ireng cemani kaya lihit dapiak lapaira saweteng dalemipun Bapak Muslim Ibu Muslim sekeluarga Anoman si Kethek Putih dutane sang Prabu Rama Wijaya negara Alengka diraja gawe goleki gustine sang ayu Dewi Warasita sing dicolong marang Prabu Dasa Puka
rupa ku melung oh kombang mundur gandane tang mangayat ayatan gegere Suralaya muncule Sang Prabu Singabarong agawe gara-gara langsare Prawadyabala Sang Anoman si Kethek Putih. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani muncule Sang Prabu Singabarong sing depani alas Purwa Kadipaten Praja Ponorogo Sakti Mandraguna nanging ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane. Prabu Singabarong awake menungsa sirahe singa utawa macan gandrung-gandrung marang Dewi saka langit titisane widodari saka kayangan surga luka netes dados putri saka Kadipaten Praja Kediri. Sang Prabu Singabarong utus Prawadyabala agawe nglamar Dewi saka langit. Ceritane nggih amung cerita amargi Prabu Singabarong ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane. Sang Prabu Singabarong awake menungsa sirahe singa utawa macan. Lamarane Prabu Singabarong ora ditampa marang Dewi saka langit. Dewi saka langit kowe kae murkane Prabu Singabarong Sakti Mandraguna kok kowe ora gelem tak pek garwa Dewi saka langit. Dewi ngacang-ngacang Kang. Kowe wani nolak lamarane Prabu Singabarong. Sik kurang kaya apa Prabu Singabarong Dewi saka langit. Kirang gantung ngoten lho Kang. Gojlek iblis laknat ya jejogetan ya bandaku ya donyaku Dewi saka langit. Inji kula Kakang jaga negaramu lek ora dijaga
tak obrak-abrik negaramu, tak gawe banjir getih. Minggir. Wiwiku tarung gegerno jagat. Langite katon kelap-kelap. Guntur lakune oke. Kekotokan podo cukup biar ono lidu sedino ping เ
Sumangga dumateng Bapa Muslim, Ibu Muslim, putra waya panjenengan nggih utawi ponak-ponakane ditumpakno Sang Prabu Singabarong sesarengan para wadyabala Sang Anoman si Kethek Putih nggih sesarengan potlah dijejerno ngoten nggih disuting kalian Ardis Production Multimedia Video Shooting nggih kalian disukani gending-gending mama pambukane gending disukani gending Madiun Ngawi dados walah mama Injen ngandang digoyang alon-alon mama Mas Wono digoyang dong tidak kaya patung tak selamat terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke Ya iyo biyen aku duwe pacar anake batu kirang bakul pecah ana ning pinggir
Pak Mati. Sri Wajine Prabu Singobara golek mangsa lek ana arek cilik liweraning dalan untalen malah Prabu Singobara hai hai sejatine Prabu Singobara durung wareg golek ana sing rada gedhe Prabu Singobara awas, ayo anak-anak ini, aduh, anak-anak ini, awas, aduh, ada kenyang, aduh, tolong, lodok, tolong lodok, pasas, aduh, Siji, loro, telu, papat, sito, dua, telu, empat, siji, loro, telu, papat. Lengsere para wadyabala sang Anoman si kethek putih Prabu Singobara pambukaning pagelaran sampun sowan teng dalemipun Bapak Muslim Ibu Muslim sakeluarga nggih pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka kalih mudune para widodari nggih niki wonten kreasi terbaru kalian keluarga besar Reok Setiakawan anglajengaken tari topeng ireng Boyolali sugeng dalu para rawuh sugeng amir sani yo Kacang
samring urip kegiatan hayagya prakonco bareng-bareng kang urip budaya Jawi. Boyolali duta seni lan budaya nyoto lan pamuji nyoto lan pamuji nyoto lan pamuji. Au setia kawan, setia kawan, setia kawan, Bapak Cai. Pak Cai no, yeay. Ayo Nur. Yo. Nggih, tari topeng ireng Boyolali nggih. Papa Cacai ayu-ayu rupane bonus sing cilik nggih. Niki tasik putu waya saking Bapak Jai nggih, utawa kompe Bapak Jai neka nggih. Tasik umur 5 tahun, kakean 4 tahun sean nggih, tasik PAUD sekolah nggih. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Muslim, Ibu Muslim sekeluarga nggih. Tari topeng ireng Boyolali ing dalu menika sesarengan BSE Audio Sound System saking dusun Keraton Rampalan kagunganipun Mas Bayu. Ugi kolaborasi sesarengan Ardis Production Multimedia Video Shooting.